banyak. Lakon metu gambare Mbak Elisa. Privat? Metu gambare. Gambare napa? Gambar Robios. Gambar Robios. Kaya gambar Robios. Ayo. Malah kowe malah nganu wae guys dadi tukang nuntun. Halo Mbak Elisa. Salaman riyen. Saiki kok tambah lemu sampean. Waduh kok ngerti lemu bareng. Oh, lah kula niku mbuh kok. Kok ngertos kula riyen kurus. Nggih, riyen kuru ya sakniki tambah kandel. Oke. Padahal mung tangane lho sing dijemek. Liyane ya ora wani kok ya. Nah iki jane nuwun sewu dua piyai tunanetra ning dua-duanya iki duwe aliran dewi-dewi. Aliran napa niku, Pak? Nah si Fajar iki aliran Jawa asli, iket. Kula aliran sesat. Nek kuwi aliran ilmu hitam. Ayo. Kok ilmu hitam? Lho, lah sing picak loro. Telu. Ngono kuwi arep mingsak kaya ngono kuwi entuk pahala lho kowe nuntun piyai ora weruh ngono kuwi. Iya. Dheke nengen nek ngendang ben madhep penonton. Iya. Tur didemno penonton ya ora weruh, Dik. Ha iya. Ya. Sampun niku. Heeh. Nggih Mas Fajar, sugeng dalu, Mas. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Salaman riyen. Saiki kok tambah lemu sampean. Waduh kok ngerti lemu bareng. Oh, lah kula niku mbuh kok. Kok ngertos kula riyen kurus. Nggih, riyen kuru ya sakniki tambah kandel. Oke. Padahal mung tangane lho sing dijemek. Liyane ya ora wani kok ya. Nah iki jane nuwun sewu dua piyai tunanetra ning dua-duanya iki duwe aliran dewi-dewi. Aliran napa niku, Pak? Nah si Fajar iki aliran Jawa asli, iket. Kula aliran sesat. Nek kuwi aliran ilmu hitam. Ayo. Kok ilmu hitam? Aku ngau kacamata barang kaya weru-weru. Niki mboten kok mergo napa weruh napa mboten. Lah mau. Nggih ngedang-dange kebul. Gua apa? Nggih ngedang-dange kebul. Bangane klilipen. Kaliliben kebul. Kok rumasane kaya weruh kebul. Ora weruh ning mah teplek ngono Endan. Oh. Jenengan dereng ngrasake napa nggih nek kaya jenengan beleken ngoten pun lotrung wong iso ndelok wong ayu. Aku lho niku wis ora weruh beleken wis susah lah. Ora weruh wae beleken pripun jajal ngoten niku. Ya wis ora apa-apa ditampa kanthi ikhlas kok. Sing jeneng penyakit iki kanugrahan ora nggih leres. Heeh. Ya sampean nembang karo Mbak Elisa iki Mbak Elisa ana pamundutan podang kuning. Mudar kuwi. Kuning. Nek nembang ora ming bawa Mas Fajar. Bawa. Wani ora? Bawane mboten pati apal kula bawane nek sing Oke, tapi tembange saged nggih. Nggih insyaallah. Oke, kula bawani. Nggih. Penak to kowe. Penak ning yo deg-degan. Kok deg-degan ngopo? Ora kulino jejer wong ayu. Waduh. Wong ayu karo ora kok ya ora weruh kok. Suarane niku lak ya Suarane ora. Mongko Elisa yu untune gede-gede. Waton kula mboten nyawang lak pun beres. Ha iya nek kowe ora gagas perkara kaya ngono. Ya. Nadyan wujuh temong peksi podang jenar neno
iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo ya Mas Jafar sendika dawuh sepinten Mas esuk awan ning omah wis ora krasan keruyuran anggoleki sing tak sayang mubah-mubah piter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawa leang tak sawang mencot ning ngepan kekancangan tak rintik sapa katuan sarwa ngoceh dheweke ngalih bencohan elakane tak caluk mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manise kipo bunga yen kelakon nyanding dheweke ora bakal atiku kekiwang dia yen si podang aku tetap delang ora kendel gugup dek atiku sansaya pasranani Dangdutke. kulute
Ya, nya. Lakon metu gambare Mbak Elisa. Privat? Metu gambare. Gambare napa? Gambar Robios. Gambar Robios. Kaya gambar Robios. Ayo. Malah kowe malah nganu wae kes dadi tukang nuntun. Metule miyaga dadi tukang nuntun wae malah. Ketoke renes. Kaya angka 8 we. Malah gandrung banget. Kurang ajar kuwi jenenge. Kaya angka 8 lho karo Mas Keswan. Nah, mundur. Awas. Awas kalian. Oh, padha-padha ora weruh kok mblusukke. Nggih. Ya, Sa. Iki. Sa, dikeke Mas Oke, Fajar oke, karo oke. Mas Jafar kuwi. Ya. Didum Niki wong didom. loro. Nggih. Heeh. Niki nggih Mas Jafar. Aja tok nek Pripun? Jafar ki tukang ngapusi kuwi. Berarti dibagi saka kene ya. Ah. Kula niku tau ngapusi kapan to nek mboten kepepet. Ah, kene ngakoni kok. Mulane nganggo kacamata barang. Nggih, sembah nuwun. Niki nggih Mas Fajar. Kuwi mbok diwalik Niki Fajar mriki. kuwi kok. Penontone Ngajar. wonten mriko. Diwalik kaya mistikan we diwalik. Kaya Diwalik ndak gosong. Malah kaya mistikan. Wis. Nggih, wis kana. Ke mudhun. Nah. Nggih sembah nuwun Pak Seno. Nggih, matur suwun Mas Fajar. Sembah nuwun Mas. Nah. Oh carane ngono kuwi ya, Pak. Carane ngono kuwi mula sinden cocok nek munggah panggung ngono kuwi. Iya. Dadi men diarani sindene ora weruh kabeh. Nggih, niki sampun Mas Eno. Matur suwun Mbak Ayo, Elisa. nggih. Yo genti kancane yo Mak. Iya. Saiki Mbak Ika. Yo. Mbak Ika men karo sapa? Ana sing nyuwun kembang rawe didobeli sisan no? Ya. Sing padha-padha ya Ika karo Anting. Ah, yo ayo. Tuh, rak dikon mesti alah to. Lah kowe iki dandan Jawa arep ngopo arep turu apa piye? Dikon nyindan kok alah. Ayo, men diajari karo Mbak Ika. Ya. Carane njoget, carane kepiye. Nah. Ayo dilatih. Wong seragammu kowe beda dhewe ngono kok. Kancane do nganggo abang menyala kowe merah marun. Padahal duwe lho Pak niki. Duwe Pak kula. Lah kok ora tanggo? Blawur. Blawur piye? Mripate. Mripatmu sing ora cetha ngono to. Melentung Pak wingi lho Pak. Hah? Isih melentung wingi lho. Mau bengi alasan mlentrung kok saiki alasan mlentrung. Iya. Mbok disudet. Mripat kok disudet. Ya engko metu. Ya, dibawani sik. Ya, piyai loro. Heeh. Nggih. Ya. Nika pamundutan sinten Pak? Saka endi mau? Pak Edi kados. Pak Edi ki nyuwun liwong tatin. Sinten? Pak Bardi. Sapa? Pak Bardi sayur. Aku arep tuku mbayung ya kono Pak Bardi. Ngarani kok waton lho. Lagi digoleki rasa kesusu kok Pak Bardi. Iya. Nika nggih pamundutan saking Pak Edi menika ingkang lenggah kalih Pak Lurah. Heeh. Ha iki anu saking pemerintahan Pak Jogoboyo. Oh iya. Kembang Rawe Mbak Ika. Ya. Kita buka ana dite pira? Wah, ana dite 200. Iya. Ya, dienggo cah loro ya wis bejamu ik. Rezekimu didum karo kae sapa? Gunting. Hah? Gunting. Kayak apa kadal Mesir. Kok Mesir? Ya wis ben sak une-uneku kok. Engko bar iki kowe mung arep turu kowe kok. Ya. Manismu Kapok ora kowe. jiwa Ya. agawe ru citenggali Ngece. Iya, iya. rara
kene kok. Namatke apa? Heeh, Mas Keswan ket mau mlongo wae lho, Pak. Heeh to, Ting. Namatke ta ki mau? Heeh, ngematke ra kedep. Kang si natya upama munduta rokmi. nah kaya sok ajar nembang Jawa ngono kuwi Ting ora. Lah pripun? Aku iki ngevlog nang YouTube meng nyanyi wae. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Lumampah tartemtu lumampah. Ajeng sing pundi riyen? Sak karepmu. Tartamtu tak turuti Ibarat wong numpak Motor. perahu lumampah tanpa walah Ing matyaning ing madyaning jala temah gonjing temah gonjing anggen joking paku lingan ya mangga ndelong-ndelong yuk Susu perawan rasane enak
Ya. Pak De. Nggih, wis medun meneh jaran kepange. Iya. Sapa emak? Wis ora aman nok, kuwi ora berbahaya kok nok. Iya. Ngono ya. Kuwi pancen ming seneng tenan, ora kanu kambonan minuman keras, ora piye-piye, pancen seneng joget nek gandeng isor ra ana nggone. Dheke bingung sing iki ana pamundutan Nes iki Mbak Ganes ana pamundutan sing klasik kowe iki Piyai Putri ning seneng klasik Selendang Biru. Oh iya, kagem rincang-rincang staf pamong Kelurahan Meguwoharjo saking Pak Danang. Oh iya, diaturake. Ayo Nes. Selendang Biru. Nggih, Pak. Ayo kek menyat medun. Heeh. Iki kok menungso kok kaya nganggo baterai to iki. Kok baterai pripun to, Pak? Lek mau mlaku ya tuk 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 terus mandek. Iya.
Ki nek sing nyuwun selendang biru. Ya. Kathah Pak, sik ngersake pamundutan Pak. Iki nyo, tambahan ana sik rene. Ki eneng duwite aja. Kowe iki sinden mbok nek mlaku sing apik to. Sinden kok kaya angon bebek. Nyuwun pamundutan Mbok Cangik Heeh. saking Danang. Heeh. Lagunipun Selendang Biru kagem rencang-rencang staf Pamong Kelurahan Maguwarjo. Ya. Ya, isine engko dipek. Siap. Ah iya. Aku nek karo wong-wong sing kira-kira anu ki isine tak kon ngepek. Ya. Sinden Wong-wong sing. sik pripun Pak? Ya sinden-sinden sing kaya kowe, kaya anting, kaya ikan, kuwi lang tak kon ngepek. Ya. Nek pamundutan iki akeh tatin, menengo wae iki. Wis tak dodelikke wisan. Ya. Ya. Arep tok bukani saka buka celuk apa buka bonang? Ya. Buka bonang mawon. Kowe baut joget barang dadi jogetanmu ya men ketok. Iya. Nggih Pak. Iki sing didik bojoku lho mbiyen no. Jaman apa? Jaman bojoku apa? KKN. PKK apa? KKN Pak. KKN kae. KKN. Iki dilatih joget karo bojoku. Wo, malah bojoku saiki mah ora iso joget. Wo. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, dibukani saka bonang ya kena, buka celukmu ya kena, Mbak Ganes. Monggo, ya. Ora apa-apa wis. Wah, ya. Dikemayok-kayokke. Janji Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Mong enaki hati. Nora tekan batin setiamu. Yo, kanca pengrawit, yo. Selendang biru. Ya. Tetep ana janjimu. Selendang biru.
Mulane ya iso cilik ya, Mak. Arep kaya ngono ya wis anak-anak lho iki, Nok. Iya. Kok bocah cilik. Wah, ya iki cah cilik iso gawe cah cilik iki ya iki. Dereng, Pak. Urung wae. Dereng sakniki kan peraturannya baru nek dereng 20 tahun kan dereng angsal rabi. Lah kowe iki pirang tahun? 19 seprapat, Pak. 19 seprapat kaya gula wae nganggo perapatan. Rongpu kowe iki jare wis rabi kok muni rong rabi ngono nek bojomu ndelok streaming kok ndak nesu. Lah bojo kula nek ya kene iki turu, Pak. Nek bojo ya kene iki pun turu. Nggih tangi-tangi pun jam 7:30. Lajeng ditampake lho. Sing arep dikapakke sapa? Lah bojone masak dalange to, Pak. Cah edan ora. Ya nggih to, Pak. Bu Agnes maaf. Pak Seno kilap. Aku kilap terus ya soalnya. Yo. Janji. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Mung enaki hati. Nora tekan batin setiamu. Ya selendang biru. Yo mangga Tetap suwuk ono janjimu selendang biru. sip tenan. Nuwun, Pak. Ya wis bali yo nggone. Penak to melu nyambut gawe masmu. Mung cukup sak selendang biru wis tengok-tengok tekan sesuk-esuk bayaran. Iya. Kecekel ya, Mak, kecekel. Yo, iki ana pamundutan meneh, Nok. Ya, pirang-pirang ki diaturake. Sik tak deloke. Kembang rawe Mbak Ika. Ya. Podang kuning Mbak Elisa. Mbak Elisa sik. Ya. Mbak Elisa sik jumeneng duet karo tunanetra loro. Ya.